Beb. Iki kayak apa iki? Aku salah sik kasih. Sik mbok galon. Iki kayak apa? Oh, iya. Berarti galon sing kosong dihitung. Engko dicatet. Terus ganti sing ono isine. Ya wis nek ngono Beb. Suwon-suwon. 5, 6, 7, bukan 9. Aku nek ngitung sakmene iki masing-masing, Beb. Apa iki? Jawa lu rek pasti ngenteni aku ngitung galon. Nang ndi yo? Oh iku areke Beb. Aku mang ngenteni awakmu panas-panas aku buang. Iki mang tak hitung. Piro iki mau Iki galon mang balas sekitar 40-an. Bareng aku ngitung sakmene uwah iki ya Allah. sing kleo iki wis diitung apa gurung Beb? Dorong. Walah iki kok giliranku sing ngitung Beb. Iya kok Beb? Emang aku iki kan kono wis bisa. Tak isine Beb. Hitungan sik. Iya, corona. Beb sak LPG-ne pisan ta iki diitung Beb. Iya, gak apa-apa. Beb wis 50 iki Beb 50. Iya. Ono sing dunggano nang Tosa Beb. Iya. Rinio. Hah? Takkan iki. Apa iki tak takon. Kalau wis dunggano tapi gak diitung. Oh, berarti yo Ya apa? Awakmu sing ngitung gantian. Apa awakmu sing ngongkon wonge ngongkon. awakmu sing ngitung kok tak terno galone iki wis. Konterno Ayo, wis tak yo. terno. Ayo Beb, bang hitungan. Kosa. Kurang piti kok cukup-cukup nek sikile. Bapak iki. Wis kon munggah nang kene. Aku nang ndi? Nang burine obat. Ayo gak apa-apa. Ya apa Beb? Aduh, kepet. Si. Wes ayo. Wong pateran. Pateran. Gak salah. Nang sione iki lho, tepakno. Tepakno spione. Beb, kok gak ono kocone Beb? Mbok pecahno ya Beb yo. Iya. Ayo. Wes ayo. Sen budeku Beb. Gak apa-apa wes ayo cepetan nang. Pateran kok. Iki HP rusak ya Beb. Gawone, gawon. Bentar. Oh Beb, bensin entek Beb. Oh, bensin entek Beb.